Putra Abimah, Putra bareng budaya. kesenangan. Alam pencet, pencet, pencet kleru. Ayo Mas Tinggal. Opo pancen aku kasmaran. Yo, boy,
Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Yuk.
Alot deh. Aceh. Ya mbak tantangan gone ya lucu. Jadi Alot-alot lagi ku emang. mboten wedi kepleset. Wedine karo apa, Mas? Pawang. Padahal pawangnya ana loro. Mengko ndak kon bali ngono to ya. Nggih. Apa nasi yang pojok rono wis bali dhisik. Bolos, Mas. Projol. Oh, tak kira Inggih. ini ngedumi hantu rakumanan. Ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya pandemen lan putra barong budaya pinanggihan Bapak Angka Setunggal. setunggal. Kalau mau ki sampun wonten Kobro. Kobro siswa inti menika Bapak Putra Abimanyu nggih Mas Nggih, nggih. Mbak Tata. Sumangga Mas Inggar Pak Gito pun saos ingkang gumia. Si. Spesial lagune Mas. Iya tasih mengrasakan kalian putra barong budaya. Pokoknya jadilah Indonesia. Ya, Coy.